Halo, Assalamualaikum. Iki kan Pak Tita. Oh, Mm-mm. yo, lah, Ya, kok ayah kesek-sek. yo iki meh. Oh, lah iya ya aku mau tangi turu kan jar subuh. Langsung dijawab Mbak Indah. Ini yo aku nganut. Aku mikir, nah yang ini Mbak Indah aku ora penak. Aku tak pilih yo tak salin ya. Terus nomor ayah telepon. Mbak tuku penye putih hangat. Yo, tak kira pertolongan. Hah? Tak kira berketolongan. Ora. Tangi turu bar subuh langsung dolan ini Mbak Indah. Cerita masuk telepon jenengan aku ora penak yo. Terus dia aku tak pilih, aku main ngebelin jenengan terus jenengan telepon. Lah bunyi balik jam piro? Setengah kelasan. Aku terus turu. Yo, lagi, Iki sename kene prei kok. oh sename prei. Jadi Oh, kok ya mulai iki. langsung ke Taman Lele, Cemolu. Ora sida ning Taman Lele, ora sida prei ning pokoknya senam ibu-ibu dibaike. Pokoknya ning Taman Lele tinggal salib, ora ono sing daftar wong moto. Bener itu. Oh, kira-kira Iki aku tak boleh berani mah. Orang itu senam tengok. Ora, ibu-ibu ora ono sing daftar. Oh, ya terus senamnya tengok juga kayak. Ora ono juga dipraike. Loh, kok kayak kabeh. Masalahnya tinggal salib ya, wonge. Bu, kisru masalah duit apa ngono lho. Duit apa duit kas karo ketuane. Nanti ini sename ke ibu-ibu tinggal salib. Aku ora mudeng, masalah aku kan ora ngerti. Yo. Wingi jare diadakke senam ning Taman Lele akhirnya ora sido. Nah, tapi mama harus Senam ning terminal. yo. Wong piro? Bu, ngerti urung teko iki aku wis salin. Mbak Indah tapi telepon, Mbak Indah Mbak Indah ganti. Ganti wonge kok. Beda ganti. Mbak Indah sih salin, tak tinggal rene. Apa mau bulan Rono? Nah, sing siji telepon, sing siji telepon. Salin cuma. Iya. Iki udah teko, aku sik salin. Oke. Yo ngomong. Saya tak kira mama ngopo. Aku tangi turut bilang Indah. Turut sendiri aku bilang, aku ngomong, aku turut aku campur aku pernah sholat mbak. Kami lembek ya aku ditangi aku kiranya. Dan ini nganu mah. Aku rasake yo mama rasake. Iya. Mama iki koyo mes tolongan. Kenapa? Koyo mes tolongan. Terus? Aku rasake omah. Tolongan apa dah? Tolongan apa? Aku rasake mah. Mama mes. Aku rasake, mama mes. Betul ke aku rasake.
Mama aku rasa Hmm? mama aku belum merasa sih mama rasa mama ini main ketolong Ketuaan apa sayang? dia pura Murah? orang aku rasa Oh. Renjong aku kok aku kuat Murah sayang. aku kuat aku kuat tahu dia kuat berapa tahun belum Hah? mentalku ini kuat mah berapa tahun belum Oh. Oh, semono. Orang-orang aku. tetapi kok kosok yang rasanya salah Oh. kosok kira itu ngerti oma Apa iya? yola kosok itu ngerti Hmm. ini dari mama yo ngono wae aku mental wis kuat kok aku tahu Hanya kira pesannya. Nek ora percaya iki nek piye. Kon ayah telepon yo langsung tak angkat. Sama aku sing mlaku tekan ning RT. lho lek kuwi aku percaya mah kuwi aku percaya Aku kok langsung ayah telepon saya ya wis tau. mah iki aku awan mau iki mah awan Mau. yo awan awan mau iki lho mah awan Awan apa? yo pokoknya Ini tak sepatu, nenek tak sepatu. Ya, kancaku sing apik. ya wes dadet Iya, Mas. Min. yo Yo. syukur ya mah Iya. tahu wis kuat saya Iya, sayang. Assalamualaikum. Salam.